lamun sira angge guru kaki amilya wong kang nyata ingkang luhur martabate nate ngrene nate setas jadi ku teng serat mulang rek karangane Sunan Pakubuwana sekawan sing kondang Sunan Bagus jenis Mas Agus kang ngerti ing hukum kang ibadah tur kang wirani berarti golek sing ngerti hukum ngerti hal haram ngerti apik elek terus ngibadah ngerti ngawula ning Gusti Allah terus wirai iso njaga martabate dhewe dadi kok tenggo kula Kang Hirman di kepala sekolah ning ngono masalah guru-guru saiki ya bocahnya guru TK bareng ngono lho. Beri kan gak wirai. Alasan rapat rono tapi minggo ngelu Kang Hirman iki. Guru gak ngerti hukum, gak ngerti apa elek, gak ngerti ana pecat ae. Gak sesuai martabat Jawa kita milih karakter guru ngoten. Kang ibadah terus kang syukur oleh wong tapa kang wis samungkul wong tapa wong sebut wau wis ra kedonyan tandane apa tan mikir paweweh liyan ora arep dibayar to ora arep dibayar lha kok negara bayar negara sing wajib bayar wong wis ra ngarep ngarep kan jiwa niku harus menjadi bersatu loh, penting. Nyapa negara bayari guru, mergo ngurmati guru, tapi sing dadi guru gak lengar-lengar bayaran iki angel iki. Oh nek ate daftar guri mergo golek. Dugi pundi wae? Tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira Guronono kaki sastrone kawru ana kita kan udah punya ciri-ciri guru yang iya ngono golek guru jadi berasanya digunakan untuk negara cara